nak pas aku kaya nok videoku TikTok ya ndoroku. Eh melatih rajutanku iku dienggo nganu melon iku ya kuat. Karena carane ngronceng ngene iki ndoroku. Makanya kokoh kuat ngono lho ndoroku. Terus di samping itu kita menggunakan benang yang sangat super duper raw. Ngono lho ndoroku. Kon ra kuat wong iki wae kuat tosen. Kuat dong. Kusumaning ratri kang sawiji na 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 digunting sik ben rapi, ben dekne iki iso rapi nganune apa bongkote. Bongkot, apa iku bong